Nggih, salam waras. Nek yoga-yoga patut disalami waras mergo rada ora waras kabeh. Napa? Kabeh niki? Kabeh. Mboten enten pilihane napa? Mboten enten. Mboten enten. Duh, kayak piye nek ora ana pilihane? Sing waras sak meng aku. Napa nggih? Mm-hmm. Kayane mboten. Ora, aku latihan iki merdak ngono kuwi. Nggih. Sugeng tepang juga Mbak Erawati. Oke mas, tepang. Oh ngatos-atos nek kali niko. Niko luwak anyang-anyangan gitu kok. Enggak, niki bentukane kaya ngeten niki mesti nguyah-nguyuh terus. Masih sekolah. Oh, sekolah. SMP. Huh? Sekolah menengah pertama. Buka. Lah apa no? Sampun manak pisan. Aku lagi batin dan SMP semene iki lho aku melu sekolah aku. Lah genawe mijiran iki nek koyo ngene. Kiter sumilir. Plitir sumilir. Iya. Plitir. Mixer midas iki lho di plitir. Sosok pikirane iki kok ya do diresiki to cah. Sosok gawane karbos kono. Iya. Mbak Niken ngaturaken milujeng dalu bocange mbok limbu. Mas Dalang pripun kabaripun? Alhamdulillah sehat. Anu kok tak bocorien Sugeng Riyadi. Nggih, kali kula. Sugeng Riyadi maaf lahir batin sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Dah wa sami-sami kelepatan kula nyuwun pangapunten. Kosong-kosong nggih, kembali fitrah. Nggih, Pak Mu. Ora usah srono-rono wae, ngono wae. Piye to sing apik ngene Sugeng Riyadi maaf lahir batin kelepatan nyuwun pangapunten. Sami-sami Mbak Niken. Fitrah 00 nggih. Napa? Dawah sami-sami. Se, aku tak ngenake utang. Nanu, urung-urung arep bodo karo jenengan nek utange urung disaur. Bojoku lho ndi? Heeh, ketahun wingi lho, Mbak. Mongko aku sesuk arep mangkat ning Kediri iki aku arep sangu nggih tuku rokok. Lho, 300. Lho. Bojoku lho utang pinten? 300. Kapan niku kapan? Tahun wingi. Mbok sasine aku wis lali kok ya. Pakmu apa-apa ki mbok diomongke wong wedok. Ha. Ora slintat-slintut gene nembung utang. Riyen kula. Piye? Kuwi ngopo? Genahke sik kok. Kudu rampung iki masalahnya aku sesuk mangkat ning Kediri. Banget tantenan. Piye? Dalang kondang utangno 300 ditagih ning panggung. Ya banget tentu nek kaya ngono kuwi. Aku butuh e. Butuh ya butuh ning nganggo perasaan le. Pak Dalang iki Mas Dalang. Ya ora Dalang iki utang tetep lali aku ning iki. Jangan tembak saya. Bojo saya saja. Saur ora. Tembak kon Pak. Sing salah kula napa sampean? Ayo kono. Ya ora mungkin. Piye? Sampean ora tak cili duit. Mas kula ngambil hartane kula kirim modal usaha. Wisnya 300. Mangke nek usaha kula berkembang kula sahur to. Lah tak tukono wedhus, tekan saiki ora berkembang. Lah wong wedhusku mana kok? Kan ora berkembang. Kose, aku mau utang ki ya kudu nyaur wae. Wedhus mana ki tegese ya malah berkembang. Lah ya ora wong nek wedhus ki beranak ora mungkin wedhus berkembang. Lho, sosok meneh iki proposal iki diwaca, Mas. Ora terus ngekeki. Tur yo kebangetan banget. Aku sesuk arep menyang ning Kediri lho. Lah kok ning Kediri kok geger. Aku iki ning Kalimantan iki santai wae kok ning Kediri iki kok kok. Kediri. Nang Kediri iki kok 300 dijaluk. Ning kosek-kosek. Ngopo? Nek wong utang ki yo wajibe nyaur. Aku yo arep nyaur. Perjanjiane sing penting. Kepiye? Sesuk nek bar bodho. Lho. Lah iki bar bodho bisa. Janjine wis bar bodho. Nek urung bodho meneh berarti jek nang wektu. Nah. Piye to? Lah kecuali nek nganggo tanggal utawa taun kalah aku bar bodho lho.
Oh iya ya kok wingi kok ya lemu janji ora bar foto taun iki. Coba meneh iki tanggal taun cetro. Nuh, elah datane aku ning mbak awake dhewe. 300.000 kok. Sampun kula tak ngambil, tak ngambil. Iki gur korek aja salah penompo. Tak kira ki pistol tenan jeblane iki korek. Kene tak tembake, Pak. Halo. Kok unine krenges krenges krenges. Jeblokul pistol main. Iki main korek. Iya. Sosok melih niku ampun ngeten niku mirang-mirangke. Disiplin niku apik nih bijaksana jauh lebih bagus. Sing utangi sapa tak takon sing utang. Sing utang kula. Lah iya. Lah jenengan niku nggih napa to wong kene iki sing utang be ora kemrungsung. Lah sing utang ora kemrungsung kok ngutange geger. Geger. Lah wong utange iki wong sugih. Lah wong sugih kok geger sing ora duwe wit tenang wae kok lho. Piye to wong edan? Tak pikir-pikir donya ki dudheke kok lho. Nek wong kere geger ki wangun lho wong sugih kok geger lho. Ya wis ya wis ya wis ya wis wis kene kene kene. Ajeng sio salah dalan mboten. Heeh, sido sido wis kok nek medhun bae lha gunake utang. Sangke mawon sugeng lihat. Mesti kula sawu. Heeh, nggih. Maaf lahir batin masalah utang dereng rampung nggih. Nggih. Lah engko kosong-kosong utange kono ora trimo. Utang-utang batin-batin. Ya. Ukurane selebaran, lebar ki rampung. Lebaran ki lebar ki rampung. Rampung le poso. Terus anggape rampung le utang ngono apa piye? Kok jero banget to. Ana tetembungan lebaran bar kuwi leburan terus laburan. Laburan. Nah. Ngono. Ngeten niku jar lebaran salaman neh sing sing los to, 300 kok marai bentrek. Aku ki los yo, Mbak. Ha iya, 300 sesuk tak sahur 275 resah. Sing selawe le padu, lah wirang aku. Ana orang ngene wae malah tak punjuli, lah wirang aku jero. Neng getas sih, neng getas lho. Raut iki kodang sugih kok. Sugih akal. Sugih akal. Lah nek sugih bondo sengoro teko aku. Heeh. Iki tenis sing larat aku. Pon mengke nganu kajenge di bojo kula, kok tak rembuge. Nek utang iki yo gek disaur. Sakniki caos panglipur. Ngaturke kula nuwun. Kula nuwun, Dik. Ngopo aku bae sing dhehem iki. Wah, lah wong utang ki ora iso los terangane. Wis gek ning mburiku, bojone bae sing mam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu wonten ngarsanipun Bapak Ibu warga masyarakat wonten ing Getas. Iya. Lan sak kiwa tengenipun. Kula marak sowan kalian bojo kula mugi katampi kandhirana ing penggalih. Amin. Amin. Derek pitepangan kula niken sarintem dalam kurung andin. Kalian bojo kula baut dalam kurung al. Al apa? Al Fatika. Ya nek andin kok niki TV-ne tak kurepke kok. Andini langsing paling ora iki kaya. Lah iki. Ulah ngerti ora tak jak Bu kowe mbulak gini melinir kabeh kene ta. Yo aja yo seneng ngene. Nek ngomaki bojoku ayu dhewe sih. Barang tekan dhewe. Dhewe. Barang tekan kene ngerti itu kini tekena tapi jan. Ngestaken dawuh menika adicaranipun ringgit wacucal dalang Ki Mazda. Mis kas Mas Mazda. Ayo. Kis kas sapa? Mazda. Dari Yusuf. Mazda Yusuf. Heeh. Kepiye ta iki kok bingung jare. Acarane Rasul, Mbak. Adicaranipun Merti Dusun. Merti Desa. Nderek ndedonga, Mbak. Panitia nganu tanggapane bathuk e. Lah kepiye? Kudune wau kirat. Heeh. Nonton poli. Dine wayang ya wayang aja dicampur. Lah dicampur apa? Siaran langsung sepak bola kok. Yo pas barengan bal-balan kuwi saka pusat. Oh, tak kira kene nanggap ngono aku. Ndedonga muga-muga sedaya pinaringan sehat. Amin. Berkah barokah lancar sedayanipun. Amin. Amin Allahumma amin. Amin. Ya. Masyarakate pinaringan ayom ayem toto titi tentrem. Jumbo kang ginayuh, sembodo kang jinongko, Basuki kang KST. Semangat kagem warga masyarakat Getas. Tepuk tangan. Nah, kudu semangat ngono kuwi, Mbak. Kula nuwun wonten ngarsanipun Bapak Lurah Mbok Bilingkan Nenggani. Nggih. Pak Lurah asmanipun Pak menawi mboten klentu Pak Saikat leres. Nggih. Biayane Pak Saikat menika biayanipun. Apian. Kok saged apian? Saikat tegese saene ora mekakat. Iya. Yeah. Cus.
amin satos, Pak Lurah. Pak Saekat saene ora mekakat. Iya. Ngono kuwi, Pak. Si mau ketua panitia, Pak. Wonten Pak Aris. Nggih, Pak Aris. Pak Dukuh Gembok. Awake gedhe dhuwur. Heeh. Ning atine gampang miris. Lho. Tapi kita seneni nangis ya, Pak. Jeng, ngestaken dawuh Mas Dalang. Tasih wulan sawal minal aidin wal faidin, maaf lahir batin. Jawab sami-sami, Mbah Paut wis tak ngapura, Mbah. Nggih. Berarti rampung nggih, pun nggih. Heeh. Wonten pamundutan lagon menapa menika? Wonten menika saking kintun gending pepeling kagem Pak Sumarlan getas gembok saking ingkang rayi biarpun Bapak Mulyanto ngaturaken sugeng riyadi ya sedaya lepat nyuwun pangapunten. Heeh, Mak. Transfer 100.000. Alhamdulillah. Ha iki sing kedua. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Kula Pak Ngadiyo nawi kepareng kula nyuwun podhang kuning kula aturaken dhateng warga getas. Mugi-mugi tansah ayem tentrem sak sampunipun rasulan menika lan salam kagem Pak RT menyambut Pak Rumio semoga sehat selalu lan kagem Mas Dalang miwahan selaras sukses selalu amin amin matur sembah pun sanget yo iki ana amplope ana isine sampe melu maca ora boleh melu boleh anger gede ana ngisi amplope ana isine mlayu bocah wah eh kuwi dilumpukke gek go nyarutan nah menika nyumbang lagu Caping Gunung Gubuk ya. Asmoro ya, selamat sukses Ki Yusuf ya. Dari Fajar Group ya. Persewaan tenda dan perlengkapan pernikahan ya. Grosir perlengkapan rumah tangga ya. Minimarket bebek goreng cuci mobil pecah belah bolo pecah menika wonten ngasanipun Bapak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem. Menika lenggah wonten menika. Alhamdulillah Pak Haji. Dinyarutan Pak Bapak. Sehat berkah barokah. Persewaane laris manis Tanjung Kimpul. Alhamdulillah. Menurut aura masing-masing. Iya. Pak Haji niki Mbak niken njenengan piyambak. Bojo murah sah dikeki. Wis kan juga Pak Haji saiki lho Mbah Baot, aja aja lara ati. Aku ora masalah kok. Lah ngopo? Rezeki ki ora menurut amal perbuatan. Lah terus ning menurut kebutuhan. Lah genah no kene entuk ke mergo butuhe sejero. Aku ora oleh apa-apa. Iya iya ya bagi wong loro. Heeh. Wis kene iki disimpen wong wedok bae, wis. Nyos sisane simpenen. Dasare pernah cebuk. Riyen menika. Lah menika apa peling riyen? Apa peling? Nomor 1 di suwun. Ya. Sepeling rumiyin. Nggih. Wah, sik. Terima sih Mas Jal luar biasa. Arep apa piye? Ya. Eh lah padha ngene jenengan. Lah apa dikira aku kiye kalah. Kedap sekedap sekedap amit ngambil Mas. Lho. Nah. Lho. Kayak iki siji hit siji baik kok. Nah, musime DB. Demam berdarah. Dadi kok nek nyamuk nyokot awakku modar. Lho, mergane aku minum baygon. Lho. Perkara perkara aku nek tak pikirke. Aku yo penting nyamuke mati kok. Lho. Lah sadurunge nyamuke nyokot ki sing ngombe sik sing muter usul matamu kok. Aku hormati suri kok. Mengke ndak dadi salah paham. Niki tremos Pak Bu. Nggih. Custom kuwi modele jaman saiki yo ngono. Nah, yo Pak iki dibuka nang ngeten iki. Niki tremos gambare tekne baygon. Lho, tesih kedul-kedul. Tesih kedul-kedul, Bu. Coba Pak, coba seruput Pak. Entuk nggaweke wedang jahe mau. Wow. Eh ora ngono, tapi piye? Ngono kuwi. Seger iki nek ngono kuwi. Mas, masak ngombe wedang terus ketinggalan. Umumnya kok wow. Seger. Dasare sehati kita. Nggih, yo membantu pemerintah. Iya. Untuk membasmi Saides Saide. Aisyah Saide. Wis ora cocok. Yo monggo. Saides Saide piwi mau. Apa peleng riyen? Peleng. Yo, monggo Mas Mojo. La ilaha illallah Muhammad.
Sami-sami pepele kudu tansah eling marang Gusti Kang Murba Dumadi. Nggih, iso kahanan kaya ngene ya iki pailahi Gusti. Ngaten, Mbah. Kasih malih. Pepeling sampun dipunaturaken Mbak Baut. Nggih. Mbak Muryono, Oh, kok jenengan malah perso? Aku masalahe transfer rekeninge kono aku reti. Ah, teng ora mlebu. Lah ngopo? Are kene kok rekening listrik kok ditransfer. Ane kok ana jenenge Danu Muryono ngono. Ah, paling delok nggon DPR yakin iki. Jenengane yo Danu Muryono kok iso celuk Baut. Ya wong yo kadang-kadang ngono wi lho, Bu. Kepiye? Jenenge apik aku rezekiku seret. Oh ngono. Oh, jenengku Dan Muryono aku entuk duit mesti nek utang. Ini barang Baut ki ra diutang alhamdulillah. Loh, karo aku mau. Wis dijare wis kosong-kosong. Ora, nek utang ya tetep utang. Alah, pingku golek kimbuh kurang 100, Pak. Sing isini-isini wong wedok senane. Lajeng napa meleh, Mas Dalang? Pepeling sampun. Nggih. Singgeng saking Pak Haji Saidi menika kula mau menapa? Nggih, wonten pot Gubuk Asmoro kalian Caping Gunung. Badhe nyawiji nyumbang lagu Caping Gunung utawi Gubuk Asromo. Asmoro. Asramamu ning gubuk kok. Kolah di ben pinter kok maca kok ngono. Lho iki. Gubuk apa? Gubuke ndi to? Monggo, menika panjenenganipun Pak Haji Saidi. Monggo, Pak Haji. Iki piyai sing luar biasa lho, Mbak. Lha pripun? Pak Haji Saidi menika piyai sing dermawan. Pendak-pendak kula sakonco wayangane ngendi mesti panjenengane rawuh nyusul. Alhamdulillah. Ora mung trimo nyusul-nyusul tok ning mesti ya paring Cengno tresno. Menika aslinipun wonten Jalan Wates KM 9 mereng dhewe Bali Catur Gamping Sleman. Gamping kono. Mriko, nggih. Gamping. Kono gamping kono. Kono. Sak menika? Nggih, sak menika. Monggo, Pak Haji. Monggo, Pak Haji. Taturan minggah. Oh. Oh, nyuwun lagu kok. Nyuwun lagu kemawon. Lagu kemawon. Piyaine wis nyuwun lagu, ora nyumbang lagu ning nyuwun lagu. Ora nyuwun wong bayar kok pengen njajan. Ya, sing dhisik. Nggih. Bukas Moro sik apa capek. Bukas Moro napa? Ayo engko manut dari jenengan aku wis suwe ora tau kepen ora jenengan to, Mbak Baut. Mang milih sinten saiki tak nehi. Sing ngendi? Ya. Ya arep kok kowe milih sinden kae tak olehi, Pak. Ning sing penting apa sing dhuwur? Atimu nggo aku. Tenang, bae. Sing dhuwur apa sing isor? Ayu-ayu kabeh ya, Pak. Jan menik-menik kaya nom-nomanku piye. Lah ben ramah-ramahane. Sing brono. Lah ora mungkin nom-nomen iki tuane bungkrah kok ngono ora mungkin. Ora ngisi-ngisi lek ning rumat. Iki ki aku ki blungkrah ki mergo tok rumat rumah samu. Apa iya ya? Gek pilih sing oh iya bener wong polar wingi entek dipangani kene dadi. Wis kaya polar. Ayo. Sing ndi, Mbak? Iki ganas. Sing iki genah ganas, iki pernah melukai hatiku. Oh, ana cerita to? Ana cerita. Iki nak niken lho padha. Namanya sama. Tak blokir. Lho. Niken sia. Lho, tak blokir. Lah kok tak blokir? Lho, kira nganti critane. Piye? Nah, aku ki nek ora temesane kowe rukono tak kandhani. Pendi ana sing gelem. Aku ngerti. Apa? Mergo gejeran utang to. Ora. Urip utang gondo sing dicaur sing abot utang budi ro dekne iki aku. Mbah Baut. Dalem. Jangan blokir nomor Mbak Niken to. Nggih. Nek cara aku isin, sampean blokir nomor Mbak Niken ning Mbak Niken ora ngerti nek jenengan blokir nomornya. Oh, berarti begitu saya buka, wow. Iya sing ngendi dipilih sik kan. Niken sia. Niken sia. Saiki tak buka blokirane. Oh iya. Nggih. Mbak Niken sia karena siapa? Niken ku. Jadi ini milih pecinden loro. Tak bro iki. Ini nak kenal. Niken Niken iki. Ya. Kandeng le lenggane ngisor ora. Ketoke ning nggon foto kae dhuwur lho. Ngece lho jenengan iki ora iso modot lho. Ya gur semono lho. Aku ki Wilayah iya sih. Padha ngono kok. Lah untung aku ra sida karo iki. Lah. Lah nek sida anakku sepiro iki. Malah nek atus dari ya atus. Nah, wis rasa ge omah, gelar tendok kene, Be. Pinter di sini. Ayo atus. Atus ayo ayo. Sugeng dalu Mbak Niken. Halo Mbak Niken. Sugeng dalu. Lagi kepiye? Coba jenengan nyeluk Niken ngono.
Halo Mbak Niken. Halo. Bitakno. Niken iki karo Niken kuwi. Halo Mbak Niken iki. Lha jarit Niken iki. Sing iki karo sing kuwi. Halo Mbak Niken biru. Nah, Niken biru. Halo. Ngopo lho kok ngono iki? Aja marake trauma to. Wandangane le ternyuh nang atiku. Jenengan iki ngaku-ngaku mbloker aku sing mbloker wae aku lho. Loh. Oh, berarti aku ki keblokir to. Lho tak kira ki aku sing mbloker nanti ngeliling. Ya terane ki aku ki keblokir. Ya iki ora mergo keblokir. Ngopo? Entek paket. Kobong kertumu. Mongso aku kok sok ngeliling. Bagaimana kabarnya, Nok? Sehat? Alhamdulillah selalu. Caos panglipur kagem warga masyarakat Getas. Ugi menika live streaming channelipun. Channelipun Yusuf Ansor. Ki Yusuf Ansor sugeng mirsani wonten ing live streaming. Mau sanget. Mau dan umur cono channel ya wis rele. Wis. Mantap. Pokoknya sing terutama salam untuk penjahit saya Pak Mio, matur nuwun. Oh Pak Mio. Dua jam dadi. Mau tanggungnya yang kita duduk langsung jadi. Nganti urung dikai gulon tangguh. Langkau neneng kray ora rampung aku. Yang gue ngeten nih kung lupa. Anyar kan bang. Anyar. Wolong yuta ya. Wolong yuta. Wolong yuta di utang 300 ra disaur. Pesen beskap wolong yuta mangkat wae. Nek kaya ngene wolong yuta ya goblok timen wong kawal bantal kok larang timen. Ayo nak caos panglipur iki arep sing gubuk asmara se apa caping gubuk se. Manut. Manut rumiyin. Ora senengmu turu ning gubuk ta? Oh, gubuk. Oh, ya ora kaya wong tipis wae. Iya. Jangan salah. Mboten teng gubuk. Terus nanti. Tenggalengan. Ayo no, dibawani no Pak Haji Saidi kang kersane. Pak Haji Saidi. Gubuk asmara iki. Gubuk asmara. Oh iya. Nyingkara nyingkur. Nyingkar nyingkur. Nah, ngono kuwi bapak iki. Ya aku yo latihan meniko. Latihan. Eh, sela. Wakike kok gede timen. Mbah banget barang. Dan ini kayak gue pecinta aku ya duwe dulu gambar kalau jengking ya apa? Ya nek cedak aku nek ngentup ora katut tuh be gur gambarin rok kayak gini gur gambar ayo mbak pik enggak serang aneh menyesatkan loh kok aja kami aku gila tuh wiwit wiwit tane nyingkar nyingkur. Piye mbak? Serak apa? Mboten. Dasare ngeten iki. Oh, dasare ngeten. Ya. Katel mbak. Ora dik. Ngopo to ngopo to? Lah kono sing nekoni kok beda urusane. Tekoni gatel mboten padhalang. Iki aku sing penengah engko nek bojoku sing ngene kene ndak. Werna-werna. Ayo nok, terus kene. Lingsam yen ke mu apa ya mbak? Betul apa napa? Pakok lele ningali kok remen remen suwantene niku lho. Jos ora jumbo karo piyayine, piyayine cendhek ning nyatane suarane dawa. Landung. Landung. Nek jenengan ki ya suarane ya landung. Napase landung. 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 Kok ora landung. Ning liyane ora landung. Ya nak terus ke. Wes ketok kok. Yo, wis sing ketok, sing ora ketok, sing medeni lek. Wes ketok, kapan kae lemu pas ketok kae ra piye-piye kaya. Iya, mangga. Lelampahan kang ka. Ha.
bagusnya ngetas gitu. Cinten Mbah Karno. Mbah Karno. Halo Mbah Karno. Halo. Kecake. Mbah Karno iki. Bar kenduri. Oh nggih. Mbah Karno kalian Pak Kino. Oh nggih. Mbah Karno iki Janoko. Karno neng kono. Eh Pak Makno. Pak Makno. Pak Makno. Ayo nak. Terus. Tresno tulus senadyan nengku bekas mara. Eh, bapak ibu campur catur, monggo. Ngaturaken gubuk asmoro. Ayo nak. Iya.
jenengane versi Mas Mas Mojo. Mas Mojo. Oh, Mas Mojo. Halo Mas Mojo. Kenalan dong Mas Mojo. Biasanya Mas Kimpul. Sekarang Mojo. Mas Kimpul anu belum sehat. Sedang sakit. Iya, mudah-mudahan cepat sehat. Cepat sehat ya Mas Kimpul. Iki sing sok tak karapi. Mangan ramangan sing penting Kimpul. Kumpul. Sehat ya Mas. Ora apa-apa. Ana tetembungan wong elek sabar nerima. Buatan Samir Sani kula Mas. Jadi wong elek kok ngemakno kene. Lho saya bersyukur dadi wong elek niku. Wong melek. Oh, wong melek. Wong melek ya ya. Kuwi kali kan Mbah Baut. Iya, dadi kleru kuwi. Iya. Wong elek. Ya nak. Oh ya Mas Yusof. Nggih. Mengucapkan terima kasih kagum Mbak Amin. Oh, kiriman pizza. Pizza. Kagum sinden-sinden. Oh. Aku ora bakae iki, Mbak. Kirimi. Itu sudah itu. Apa nah, no? Pizza. Kono, pizza. Pizza. Oh, iki. Itu pizza ya. Piye kiriman dari Pak Amin. Aku ingin tuh pit ontel wis santai baik. Pizza itu makanan sejenis hamburger tapi enak sekali itu gila, makan makan kita. Iya. Oh. Dan no, kok aku rasa dibagi Pak Amin. Ini Mbak tak bilang Mbak. Waduh. Nah, jadi aku bekti ku karo yai sepuh. Arang-arang lho wong nom kelingan ruwong tuwa ngene iki. Oh, ngono oh, karo. Ini Pak. Ditengke kana. Ora sama pilih neng kene aku. Nah. Mangan-mangan aja boleh neng kene. Oh iya, aku. Jenengan nek ora kulino biasane padu. Bokarinya aku wis. Terus ora. Kipas yo gowo. Iki kepi kok opo-opo tok gowo iki? Lah timbang babae nggon. Dalang kok nganti membres barang-barang neng kan jupuk sing resikan aku ngono. Iki asbake aku ora dijupuke aku. Tegese iki piyayi utawa warga masyarakat kene iki anu. Ya ini perhatian nyahnyo sakso langsung panitia wae dhewe masuk langsung wedangan yang transit luar biasa ngene ya opo-opo dicepakke matur nuwun iki tegesanku nganti membres membres kados pacitane debok barang asbak yo wah tak kira pacitane debok yo catetan yo ayo nyo catetan sajroning ini kalem kaya baru ngerti kok kalem langsung digontok berarti rapas kurang itu aku gontok ini udhuni sing set wonten pamundutan lagon menapa meneh Podang Kuning dari saudara yang ada di mana ini dari Pak Ngadio. Oh Pak Ngadio. Pak Ngadio gimana Pak Ngadio nya ada di sana mana semono tulisannya aku raiso moco ya lah ke sekolah nonek luar biasa kok raiso moco kerang ngecil dibaca nih yang ngecil ke pia tuh kok nek sekolah nonek biasa wajar raiso itu sekolah ini sing luar biasa tetep yo raiso moco masih dikersake Podang Kuning ya ono Mbak Irawati ya di pinangkani Podang Kuning ya mau suka ngisor saya ngisor dua ganti Mbak ya biasanya ngisor kayak lagi dua wah iya Mbak Sinten Mbak Irawati Mbak Irawati biaya ini Kang Kunti Mbak Irawati mereka sing yang dukur mau ngisor ayo no kini tak tulungi no sepati kan jangan jangan sini ditulungi kakak begiling itu Hey, bye.
bedane apa? Ya beda wong iki. Lah kok kanca loro sitok cepik-cepik kok aku nyedak malah disingkang. Lah kalau kamu kan bukan murim, kamu kan cuma bojoku. Sekali-kali dong bikin aku bahagia gitu loh. Emang kamu siapa? Hal Dek, namanya siapa Dek tadi? Irawati. Irawati. Namanya siapa Dek? Apa? Apa lo? Iki kena. Wis gak dicolke. Aja marake gila to. Gila. Enggak mungkin dia gila. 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 Wong kek sing wong lanang kowe gila apa meneh sing wedok? Lho aja meneh kowe wong aku dhewe ngrasakno aku gila kok. Gak sisan ora kalah aku. Ada wong semene kok ora nek sayang blas karo aku. Melu jeng dalu no. Jeng dalu kakak. Injih, pripun kabare sehat? Sehat. Pitepangan warga masyarakat getas daleme pundi? Nggih. Nggih, menika dalemipun kula Temanggung. Wow. Temanggung. Sisih ngendi to nek Temanggung iki? Sisih lor kula. Lor Piyungan, Mbah. Lor Piyungan wis. Bojo kula mentok ya Piyungan iki. Piyungan wis. Kaleng Prambanan, mentok. Nggih. Status. Ngopo nek kok status? Nek bener itu aku. Status. Lah ngopo to Yunan? Yo kan neng kene, Bu, sisa. Masih sekolah atau sudah berkeluarga? Masih sekolah. Oh, sekolah. SMP. Sekolah menengah pertama. Bukan. Lah apa no? Sampun manak pisan. Alah, aku lagi batin dene SMP semene iki lho aku melu sekolah aku. Lah gina wis mijiran iki nek kok ngene. Wis SMP kok wis ginu-ginu. Prunanku ki isih cilik kok. Kok ginu-ginu iki pripun ta maksud e? Ginu-ginu ki tegese lemuno anu gemoy. Gemoy aku ngene iki gemoy. Oh nek iki klewat no iki. Iki cara gedang goreng iki wis gedhen isih dibuntel gandum dadine kaya wamu iki. Heeh. Ngopo kowe? Masa aku nek ngerti sing luwih mlinir kok bojone. Naluri lelaki ya wajar kok ya. Lho. Tekono iki sing wis rada anu ngono. Anu nang anu tokno wae wamu sok kaya ngene. Wamu. Jenengan ya suwane pinten to? Ya delok-delok kanan kok. Lho. Pinten to? Iya, ning ngene iki ya iso. Gila aku. Jejer kowe iki iso 23.50. Kuwi umur apa ukuran ya Mbah? Ani nek awur kene iki ya gek melu 55. Nek karo aku dadi pira Pak? Dadi 70 kurang seperapat. Lah kur do ndonga gek wis ora ngopo-ngopo iki. Iya. Saos panglipun. Nggih. Ada yang bisa saya rusak? Ada yang batu. Kaya batu ya. Podang kuning. Podang kuning. Nggih Pak Dalan. Iku nderek latihan nggih. Wah, kula sing ngopo? Lah iki nek latihan ora bayaran, Cah. Lha mosok rene kurang latihan. Lho, bener to? Derek latihan. Yo maksude tembunge, tembunge cara aluse derek latihan. Iki merdak ngono kuwi. Nggih. Sugeng Tepang juga Mbak Irawati. Nggih, Mas. Sugeng Tepang. Oh, ngatos-atos nek kali niko. Lah pripun? Niko luwak anyang-anyangan nggih menika. Nggih, niki bentukane kaya ngeten iki mesti nguyah-nguyuh terus. Arek ngopo kowe? Pengen aku keren apa kepiye? Anu lho nok iki. Nek kaya Gunung Kidul jenenge Putul nok, ngono Putul. Putul ngono ki dibacem no enak. Iku kok kaya sanes Putul to? Lah apa? Walang bentukane. Walang. Ye, pengen iki ora jauh lebih mudah. Ye. Gila aku malah. Wis jenenge Naruto jurus 1000 bayangan. Duk duk cek duk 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 si Naruto datang dengan jurus 1000 bayangan. Duk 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 cek duk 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 cek seekor kera terpuruk terpencil. Iki sungguh kok ora Naruto goblok. Ekor kera iki musike sungguh kok ngunyuk kowe iki tekan jani. Tak kira Naruto. Lho mulai terpesona to. Percaya ora? Awale yo ngono kuwi, melihat aku kuwi memang dipelajari dulu. Terpesona. Iya. Pengin ngantil. Mutiar. Ora apa-apa nek pengin ngantil wingi ketemu sinden pisan yo pengin ngidoni kok.
senengane. Ayo napa dang kuning oh, no. Kuning. Ini tak jejerke karo pleci. Manuk pleci. Oh, pleci. Dan cilik nek manuk pleci. Ya yeah, cilik oke okay, anu no. Pleci, pleci ki nek ganter. Raine jijiki. Lagi kita. Eh, kok ngomong unik ketemu pisan me diloki jijiki. Muni ngono kuwi. Heeh. Bocake mau muni lali jijiki ngono. Ya wis. Tak kira arep muring. Lah iki wong dunduman ra iki aku ra teko lho nok. Iki mbuh bagane sapa tak jupuk tak nggo iki. Niki iki jane bagiane mboten ning mriki, Pak. Oh. Ning isor bangkean. Oh, lah cocok iki. Este bangkeane jenengan kuwi lho, nganu oh. Ijolan. Oh, mbok menawa engko pindah ngarep bangkeane. Maryanti iki nganti heha heha. Menemen to. Kepiye nok? Duwe bojo kok ngono men kepepet nok. Oh, yo cek betah. Aku ketok mbiyen didukunke kok. Kowe arep ketokke jurus apa meneh iki? Gusti Allah, paring ono sabar, Pak. Kacamatane putumu kuwi, kacamata kaya drama Korea. Kacamata gambar kirih, ya Allah. Kacamatamu gambar guguk. Mosok kuwi gambar kirih. Lho, ketekne aku sing nganggo. Coba kowe sing nganggo. Ah, nek mau aku sing nganggo kirik wong-wonge cilik. Heeh. Lah iki sing nganggo gedhe. Apa? Nek sing nganggo cilik kirik, sing nganggo gedhe. Apa? Sing duwe kirik. Mak tratap aku. Matian, ayo nak iki. Iki dibawani. Dibawani. Dibawani nok. Matian. Ngopo tambah wis tuwa we kok. Wah, kowe besok ya tuwa nek urung karuan. Lah kan ijek kinyis-kinyis ngene. Lah kinyis-kinyis kok iki urung mesti kowe besok seumur aku ijek pengkuh kaya ngene iki ta kan. Yo, amit sak ora sah dadak diugli-ugli. Lah kan yo kok bulan iki kurang ning kene angel kedah. Nyedahi ugli-ugli ngono ki klopok-klopok-klopok. Ben apa ben terpesona ono apa? Ora yo kok berharap. Anu kowe gek rodok madhep rono. Wis gek ngurus. Klamit nggih Pak nggih. Ora usah digagas leluhurmu kuwi. Ayo no, gek nyanyi no. Selak wengi. Pak Indra. Sinten ta, Pak Ki? Pak De Indra. Wis rasane nguk. Saniki nggih, Mas Dayu. Nggih, Mbak. Napa? Kaco ganggu kan mau dipitas sih san. Lu sih ganggu coba rombongan dewi dewi kok terlalu ngaruh. Keamanan keamanan. Lu lah urip gue tentrem kok gue keamanan. Lah tonggo teparuh sih geger. Aku ki nyaman urip ku. Yo coba. Nadian bojo. Temong gue sih. Pripun nek ngaten niku? Wis aja digagas. Sauni-uni ne. Nadian bojo temong. Peksi. Ayo terus kena. Rong jam tadi ya mbak. Ora apa-apa. Sak ini ki wontenen ora bolong siji iki mergane wonge ora serakah. Oh. Siji wis cukup. Eh bener. Kuna ning tambahan tak buka. Enok nitipke desa ora ono. Oh beda sak e. Beda. Ayo nak terus no. Wes tak bingkem lho, Mbak. Wes tekan mangsane meneng dhewe nang ora sah geger kowe. Bingkem ki apa tegese? Lakban. Oh, dilakban. Oh, lakban. Berarti nang warung tuh bas bingkem judreg engko. Sesuk teng Alfamart padus bingkem. Entak goleke bingkem no. Engko apa ya iki? Masuk
goleki si podang jena aku gur manut aturmu mau kon bingkem wis dibingkem bisa sih karena mau ngeyel nih esek ini ke lagi aku ke video lagi salah mbak kepino oh nyincek duh lambe pura kepino aja nak utangnya telung atas urung lunas besar di ini juga apa enak si Jim ini rabu tali pati ini aja lo kan lo raweruh aku ki ngarep kanan ke biki aku ki raweruh yuk ciki ngarep melangkat ibu bunga bunga atau mbak hati Eko. Lanjeng e, Mas. Wis tokno mawon, Mbak. Mangtoke mawon. Uyu nek ora ngene iki iki. Ayo nak, terus nak. Nyandhi. Epo bunga enga. Cintang-cintang iki. Senajan beda kali kasunyatan sing diaturke yeah. Podang kuning nanging niki sampele manuk kuwek. Burung hantu. Ora apa-apa burung hantu. Nyatane ya iso menghantuimu. Iya. Yeah. Iki isih yeah. Doneng kono ora iki? Oh iki Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu, menika Mbah Baut sae no Pak Awon. Sae no Pak Awon. Sae no Pak Awon. Enten sing dintosi mboten. Kurang ajar aku tekan kene malah. Ora meneng ngene iki. Tekan kene dipametke iki. Aja no mulakno kowe iki urnek karo wong liya aja ngono kuwi. Wong senengane entek-entekane ya sing iso ngajeni ya gur aku to. Ketemu pisan dilokke jijiki. Saiki wis ora dipametke wis. Biasa. Apa-apa ki tetep bojomu ki nomor 1 wong senengane. Nah. Bojoku lho nek tenanan dikira ki ngapusi. Dikira ngapusi. Jangan salah. Tenan kuwi. Pengen terlibat apa piye? Yo. Aku pengen terlibat apa piye? Seneng ana. Nanti kita hitung belakangan. Apa? Mani. Ora. Ayo monggo. Ublek utak, yo. Ublek utak, yo.
Ngopo? Dadah. Prek. Ujung-ujungnya ke muni prek. Ketoknya dadah prek. Prek. Zaman saya ini kan mbak. Pripun. Apa? Pinteran joro langit. Nggih. Yeah. Nek ora bagus iki ya arang wong lanang diarani. Lho nek kuwi ya nyinggung nek. Lho, masalahnya aku yang aku ki wong ora bagus nih lho. Ampun ngaten, yo. Jane kula lek jenengan yo wipti-wipti. Lah yo mulo rak yo bener to. Nek wipti-wipti ki tangane lamun to, Bu. 50-50 ki 11-12. Oh, tak kira kok senengane kok. Yo, tasih malih. Tasih. Oke. Mbah Baji Saidi wae sing ngersake caping gunung. Munjik. Mbah Ria lajeng kata, "Eh, Tak Roni, iki jeragane Glagasari." Oh, iya. Anu pasar Playen, nah, depan ya. Kecamatan Playen, betul, Mbak ya. Sumercon kalian lesehan Glagasari. Wah, main mau simbang ngersake Mbak sing penting gayeng utawa jadil. Oh iya. Gila, okay. Tanggapan meneh iki. Lha kuwi ya. Lah tanggap jadilan barang. Main jedot Mbah Waluyo nek. Matur nuwun, matur nuwun. Apa Mbah Waluyo Mbah Paut? Wah, aku wis sering banget karo Mbah Waluyo. Sugeng dalu Mbak Pak Dalang. Nggih ampun Pak, kula terima. Mas Dalang. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang. Nyuwun lagu. Julajoli. Oh, utawa iming-iming. Utawi sakit rindu. Matur nuwun dari Cak Roni. Katresnan kula tampi transparan keterbukaan. Terima kasih sawerane Cak Roni. Tolong atus, Mbah. Pas iki. Terus alamane iki. Engko. Gusti Allah ki nek ngene dalan semergo-mergo. Dil ya, Mbah, ya lunas ya tau. Hei, sing 100 iki. 300. Iki minangka biaya padu. Oh ya elek. Nangge utange kok mirang-mirangno. Utang 300 iki ya gek dibalekke 300. Ono wis trimo. Trimo ora ngantemi aku. Senengan. Ngono nek nganti anu ora semoyo tak. Terima kasih Cak Roni. Cak Roni sehat selalu. Sehat selalu. Dene lesehan Glagasari. Juga Mbak Sumerco. Monggo ingkang putri rumiyin. Ana Mbak Via kan Sumeneng. Ayo Mbak Via. Ayo. Monggo Mbak Via. Wes padha kocloke, Mbak. Wes padha. Kene iki ketemu. Mbak Via. Jenengan pirsa Mbah Baut? Nama pendeke Mbak Via, nama panjange Mbak Via Patuk. Mbak Patuk. 00. Lho kok 00 piye to? 00 piye to? 88, Mbak. Dino dirusno Mbakmu. Kowe nek sini. 87. 00 piye? Aduh kepidak, sorry Mbah. Kurang munggah nek ora ketok sih, Mbah. Apa ora nganggo audisi to penyanyi iki? Lah piye to? Nek nemu sing kaya ngene, piye? Lah ngopo nek kaya aku ngopo? Ucul siji metu siji kaya ngono. Anu kula dadi ono kowe, Bu. Dadi ono. Piye apa jare jenengan nek sindene maju aku sing ngadepi ngene maju. Heh, kena. Ha, piye? Mau sing orang kok jak gelut, Mbah. Jak gelut, gek ditakoni asmane sapa, daleme pundi, ngono. Malah he. Arep nyanyi apa? Nyanyi apa? Nyoneh, nyo. Koyo ngene nggo rebutan iki lho. Enak kowe sing kono, kowe sing kono, sing tangane sing ngene, dijunjung siji loro telu. Nggih. Bapak Ibu mawi ngersake kucing monggo. Go. Niki. Monggo kalih dulur nggih enten iki. Pak Haji Saidi. Pak Haji Saidi kersa mboten niki, Pak. Niki mawi ada nggih catering. Prasmanane kirang sak.
Iki nek cara kucing kudu Persia iki. Lah iki Afrika. Lah itu ngene kok. Kucing sing ora enak ulune iki lho. Ono ngelokna. Ono ngelokna aku ireng. Piye-piye? Lah wong ireng ini ideng ini. Ya ampun. Aku bersyukur nek lahir ireng iki. Lah piye? Mbokku seneng kok pol bareng aku cokrip yak ireng. Lah piye, Mbak? Mergo nek nganti lahir putih ndak gampang reget. Lho. Bener. Oh berarti nek wong ireng ki mantek. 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 Tur ngene, Mbak. Piye? Wong ireng kuwi luwih sehat. Nah. Oh iya ya. Iya. Ora gampang kena penyakit kulit. Heeh. Ah wong ning rumah sakit ki ditakoni lara apa? Lara kuning, ana lara ireng. Ibu-ibu wingi lara napa? Ibu, ibu-ibu lho iki, ibu-ibu, ibu-ibu. Napa kuwi? Ora enak kok ibu-ibu. Lara napa, Bu? Reneng. Jiji tenan e, jeneng. Iki jenenge jiji dengkul meleset apa kepiye? Ora nak wes-wes gek nyanyi ayo nak, caos panglipur. Merasa bahas. Si wong jenenge wis takdire koyo ngene kok. Sini sayang. Ah, kaya ngono disayang-sayang, Mbak. Ora apa-apa nek sekalane ngene iki engko nek bayarane tak tompo. Oh. Nek wis ngono 50-50 kuwi mau to? Bojoku sing dhisik ya ngono kuwi. Apa ya? Nek telung dina ngene. Sing dhisik, sing dhisik. Lah karepmu nek nututi sing dhisik iki monggo aku. Mbak Pia. Sik. Nembang milih apa? Hah? Milih tembang apa? Lah pilihane enten apa mawon? Oke mau oke iki mul. Iki salam rayu salam budaya niki saking Pak Dewi Yatno saking Lubuk Linggau Sumatera Selatan hadir nitip salam kagem keluarga kula sing wonten Kulon Progo sami Galuh Desa Mejing mugi-mugi tansah sehat sedaya. Amin. Iya. Ki mau ya wis ana pamundutan request lumantar WA Mbak Era ki mau. Assalamualaikum Mbak Era, maaf baru mendelok. Oh iya. Mendelok ki oh. WA-ne yo ngene tenan. Mirsani, mirsani. Monggo menawi jangan menerima pamulutan dalu menika nyuwun kembang rawe wonten tali asih 500.000 mangke kula transfer teng rekening Mbak Ira. Oh, iki kok nek gara-gara ora apa-apa. Iya. Oh, kembang rawe itu tadi. Oh, sing disuwun Mbak Ira. Iya. Nggih, mangke Mbak Ira. Nah, rek kon nyuli ya ora apa-apa kok aku 500 ya kena. Iya ngalah. Wajibane dhewe-dhewe kok. Nggih, iki bapak-bapak, ibu-ibu kersa sik napa? Caping gunung apa-apa? Caping gunung napa-napa? Ajeng anu gambir sawit. Caping gunung gambir sawit no. Caping gunung. Caping gunung sakit rindu. Kowe ora arep mitraya adimu wedok apa, Mbak? Hah? Ora arep mitraya adimu wedok. Oh, iya gelem po iki, Rene? Gelem. Ya. Tak kei pitrah. Engko disayang Mbah Baut. Ku tak ajar. Lha ora apa-apa ya wis tuwa ngene kok. Yo ora apa-apa. Kuwi tuwange geleman ae kowe. Hati bange enom ra payu. Mending tuwa laris aku. Nginyat wis tuwa nok nek ora. Gelem ora dek nek karo Mbah Baut. Ora gelem. Lah kurang bagus sapa ta iki? Sapa to? Sapa? Kae lho. Kae lho rene yo to. Oh alah sing endi? Lho sing kae lho. Bodhe tuku 6 lah to. Eh kok sing kok tak kira bodhe tuku 6 kuburan kae. Walah, layane biasane iki anu Mas Dalang iki nek salaman karo aku iki astane uwi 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 ngono. Sebenarnya orang kita nek ditunggoni kae. Ayo aku nggo satpam iki ben aku ra liar. Iki mau ora uwi uwi to, ora uwi uwi. Wis kaya nembang. Caping gunung nggih, Pak. Nggih. Nggih. Mbah Baut julan-juli, Mbah. Ya, Mbah. Saben bengi. Sing kuwi sapa iku? Nyawang. Nah, dri nang den. Nang. Ayo, Mbah. Ayo nyalat, nyalat. Yuk. Yuk. Delok cangis. Yo. Pokoke delok cangis sik obah ora. Nah. Iso padha, iso padha. Iso arep tak akali ra. Cah cerdas. Iki kan kompak lho kalih Wiyaga, tumben kompak. Wau jenengan sawer napa Wiyaga? Biasa. Apa? Kita rampungi kabeh. Oh, wis rampung. Kok dirampungi kabeh? Masalahe. Iya, Nak. Iya. Yen memaca. Pengertian karo aku kok. Lah tak kira wis kendang trene grup kok padha. Yen memajang kok nyetel neh, Mbah. Mung karo.
Yuk. Yuk. Iya. Marprono. Ayo. Yo. Ora pengen meluncat apa? Yo. Ora pengen meluncat ta? Yo. Orang nyambut gawe, orang nyambut gawe. Sing ditutno meneng wae kok sing ngeturno nganti bedingkian. Yo yo. Yo. Ah, lah kok ora. Lah sing ngumpul gedhe. Sido kepreng aku. Oke. 1-0. Heeh. Ulun timnas saiki ta. Ora mesti iki kokan. Epona aku. Ponakanmu to Wisnu kembang wei weta sabar kepilih lagi ini kok tikus anyang-anyangan kok ini kiko kepilih mulai kok rasa kok profesional ngetut kita no ya yo tungtung tak tono tungtung bluk tak bluk yo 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 baleni hei biar ngopo kui orang iso ngewangi aku nek gue kurang gak aku rusuh yang marahi lorong yang awak ini tak pikir-pikir kok lihat saya gilemnya dewe karena ini kututak piye akhirnya kendaknya ya bebas aku. Yo, enak terus kena berarti saman ya pak lah malah luwe atas malah luwe atas seneng tunggali kewalik bro walah kae cari perhatian terus dikai. Yo, kurang piro kene tak genepi. Yo ngewangi aku. Eh utangmu kuwi bar lunak aja malah muring-muring. Iya ya tak balekne ya. Rasa lek ngendi, Mbak? Kuat to, Mbak? Kuat to? Wah, kuat wong cilik-cilik ya kuat e kuwi. Eh gedhe kendange karo sing gowo. Pakai kono dene nek butuh yo njupuk dhewe. Pacitan Sarawi saya pengen diangkat. Diangkat pak, angkat pak, angkat. Boleh, dapat nih kau. Kayak kau yang waktu eh. Abot nih kau. Abot ya. Panas. Dingin. Udan. Udan. Janji ini. Nyong ni nyonyo ndewe lho ora panas udan kek panas udan udan panas haling-haling capek gunung sing kok ngendi iki sowe lho. Pamurutane mau jula juli ya. Jula juli. Eh Mbah Fal, anu Mbah Kaul. Yo. Serba bisa kok. Udan deras go pacul desa getah saiki rasul. Amin. Garingan wae garingan. Udan deras gowo pacul desa getah saiki rasul. Ujupe ora meng ngandake acarane tok. Ayo. Iya. Udan deras banyune mlebu ning sumur warga getas pinaringan ayam-ayam lan adil makmur Mbah Baut wae aja Mbak Nike aku wae yo nak yo
kesenengan. Jatahe kono kok jatahe kono. Kok melu ngetutke burine. Lah aku mau mangkat wong loro bareng nyambut gawe kok kon ijen iki. Ayo sing disuwono anjenengan sing njulajuni. Siji-siji dek ayo dong ngaji lenek loro. Ya ben ora bodho. Kene telu ya gelem sinau. Siji loro telu yen bodho kaya nasibku. Awake kudu sehat. Lima lima kudu seneng olahraga. Lenek nanem atine kudu ayem. Sehat hati tentrem pitu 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 ayo do bersatu lalu lalu ojo seneng tukar padu sama sama kudu atur karo tonggo pitu walu sama untu metu kaya singo sing apik no sing apik bersatu luwe sentosa. Sepuluh, sepuluh nak, sepuluh nak. Sepuluh. Kata kok aku pas sepuluh. Lah kono aku kari ngitung ini sih mikir. Iki yo kayak ngitung pas sepuluh. Lah yo, lah nih songo songo yo penak. Ya yo kita ini sepuluh. Sepuluh. Aku wis ora weruh. Sewelas, sewelas. Wis ora weruh. Blas. Wes ora tak gagas 10 11 12 nyuwun sewu parikan telas. Pinter Mbak, sekolahe neng sekolah luar biasa apa? Iya betul. Di Universitas Ngawis. Ya. Universitas Ngawis. SLB Ngawis. Ora ngerti lho kae seperjuangan. Kami ini bareng untuk penghargaan sponsor lah. Bareng untuk penghargaan lomba nih kok. Mas Juang. Mas Juang. Oh Mas Juang luar biasa. Tak leti penghargaannya nopo. Penghargaan apa Mas Juang? Kelondong sapi. Sing kalo wingi teng Rembang wingi. Ora nang kene. Pundi? Ya alhamdulillah. Alhamdulillah ngono kae lho Pak. Penghargaan jangan dilihat dari nilai. Ya. Sebuah apresiasi atas keunggulan mereka. Loh. Dedikasi yang sangat tinggi. Luar biasa Mas berjuang ya. Mas Juang kok Mas berjuang. Iya Mas Juang ya. Ayo terus kena. Natian Natian Wadon Saraton Rasulin Kumandang Sorane Etan Dali Ulon Opo Setia pun caping gunung anu langsung anu wae lajengan ubruk utak oje mangga mangga mas mas yo Pak Haji Saidi kang ngersakaken ugi Cak Roni sugeng lenggah mas Rekso. Yeah.
alon-alon ngetutki kendangane Mas. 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 Mojo. Mojo. Yeah. Mojo. Mas Mojo. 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 Wis adem gek Mojo. Mojo. Mojo turu suri suri. Mojo. Kok dadi ku? Mari serosi kowe lho. Emosi iki, Mbah. Ayo. Syukur. Kanggo nada to. Kira kuatone. Syukur bisa nyawa. Ting ting dadah. Ting ting dadah. Ting ting dadah. Ableh awer, ableh awer. Ting ting dadah. Ting ting dadah. Ting ting dadah. Tisu ku mandi. Oh iya deh. Sumbah. Sumbah, tisu mbah, tisu mbah. Jenengan senane jikuki mulak nang. Cilik kok ngene kok tisu. Lha apa jenenge? Tirik. Kok tirik? Ora wurunga. Kene mbah, mbah, mbah. Sik. Keringete jenengan ku lho ya ampun. Alah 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 alah. Biasane mboten nganggo tisu. Lah pripun? Kanebo. Oh, sembrono ya mbah. Usuk-usuk ngoten. Usuk-usuk peres. Amin sik, amin. Usuk peres. Semilah ora kualat. Mboten, mboten. Enggak, enggak sik. Nah, dilapi. Ringetin sok ngantar iki niki. Oh, mriki yo. Diamet iki, Mbak. Amet mboten napa-napa. Jenengan niku termasuk tukon pinten iki, Mbak. Tukon pinten niki. Wah, 750 wong gudiken niki. Dadi jenengan mboten napa iki ringete lak tekak pundi-pundi. Nah, kayak dilapi kajenge keco mengke. Jenengan sing mriku. Kajenge mboten milih, Mbak. Heeh, iya. Sangger bolongan on milih kok. Ah ning ngono kuwi kan saben malam Jumat. Lho aku. Ahli kubur mule neng omah. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalimah. Wedi aku mah aku. Pocong penyanyi dangdut. Kono ngene enek sing asli lho. Napa nggih? Iki lho wayange lho. Bodho. Wayang. Tenanan. Aja amit-amit bilah-bilah buah, utukmu ming arep golek sandang pangan buah. Nggih, sandang pangan karo dhuwit. Sabamu ya sabaku ya sabamu buah. Amit-amit buah. Saka watu bali ning watu, saka kayu bali. Wes ora mungkin watune wis dibego, kayune diebang. Amit-amit buah. Aduh, ngesot ke, Mbah? Arep apa selawenya? Nah. Halah, aja meneh selawe. Pira? Padhake. Molas. Ono mung nyang. Kok yo enek. Syukur pi yo. Syukur bisa nyang. Kae kono bisa. Kae
kabeh Gunung Sugra. Matur nuwun Nok Fias. Iya. Makasih Nok. Nok Fias. Mbak-mbak ini kan nggak riyen. Nggih. Mbah Baut tetap berdiri. Oke, bener-bener. Kula ya tak ngombe-ngombe sih. Oke, kaya apa nyambut gawe iki ya diselani ngom. Mau ngunjuk sih. Nggih, iki ombene lanang wedok. Lanang ki le mineral. Ki ombenane piyai kaku. Le, le. Le, iki wong wedok. Empok, empok nari sweat. Empok nari. Empok nari. Rasa nganggo selang dikira stroke. Ayo Mbak Baut karo Mbak Marwiyanti. Marwiyanti. Mangga mangga Mbak Yanti. Kita ini sareng-sareng kita nyanyi. Kale Mbak Danu Muryono. Gila tau, wah tamet-tamet jabang bayi ora menake iki lho. Pantesan anggraku pola itu. Tapi ya, rane meteng nom. Liyane ku rame to babi. Ya ora aku gur menake kamisan. Oh iya, sing ikhlas nyawang kok ngene iki. Ki eleki gur rupane nok ning ati. Atine? Jijiki ya. Becanane aku. Ada yang bisa saya rusak? Bantu. Saya bantu ya. Ya. Ada yang bisa saya banting? Iya, iya. Jangan dibanting. Enggak. Yuk. Yeah. Ada anu ini sini. Ada WA dari warga Getas mriki. Iya. Mbak Yanti request ninggal Katresna. Oh ya, ya. Akhirnya dereng aku. Oh, iya ya. Kale promo sakke radio kula Kebal Wirang. Apa? Radio. Kebal Wirang Sound System. Kebal Wirang. Dari Mas Febri dan Mbak Erli. Oh, nggih, Mas. Alamat Febri. Tanjung Getas RT 23 RW 4. Nggih. Sudah transfer. Sudah transfer? Ya. Oh iya, ke rekening siapa? Rekeningi mosok yo nang aku. Oh, Mbak ini kan. Ini kan iki apa kae? Oh iki. Bendahara. Oh iya wis. Awakku loro kabeh ya. Rentok lungo. Rentok mundur. Orang wis do transfer kita wis radil, wis radil lah. Mau ki kepenak bae nang ngger transfer. Mbah, lah sampean disawer okeh ya gurmu nyarutang kok. Lho, tinimbang gleleng isin diutang. Lah iya to, wis entuk transferan to. Iya, wis tak saurke. Isin nyarutang lho, Mas. Sakune napa niku, Pak? Ninggal katresnan. Nggih. Monggo. Heeh. Monggo, pelok. Heeh. Monggo, Mas, maju. Iya. Pelok. Ini joget. Hah? Kula kan mboten asal joget. Pondek. Kula niku yo rentok joget. Apa wae pangku. Lah sampeyan ora nggawa. Wah, mongoso. Lah tenan ora nggawa yo bahaya. Ora kaya ngene iki nggawa no, Kiki. Yo ora semelang kayak tiba. Tenangane kok yo yo. Ki dirawi karo penjane Mas Rekso Pangaribowo. Putrane matur nuwun. Swargi Kisutono. Nggih. Iya. Tinggo jaminan, Mbah. Kurang 100 to. Nggo jaminan disita. Yo, monggo. Monggo kepiye ketesik. Okay, yeah.
Sonte gebrugung tak kira musik aku sing menang ngene. Heeh, matur nuwun iki wis diaturke. Heeh. Ki mamanu, Mbah. Baut. Nggih. Kan iki Ansor Laras iki nganyar apa? Mipik siter karo rebab. Nah, iki produk saka ya kuwi gamelan world. Nah, monggo seluruh warga Indonesia dimanapun berada, para pecinta budaya monggo menawi badhe beli
mundut servis kalian sewa gamelan saged ke Gamelan World. Gamelan World, alamat di alamat di mana? Alamat bisa dicek di Google Maps, pokoknya ada cabangnya orang main siji, Mbak. Oh, nggih, monggo. Pokoknya terjamin kualitasnya jos kabeh. Sing ngersake gamelan. Tentunya dengan kualitas yang luar biasa, istimewa, premium, tapi harga bersahabat, bisa langsung ke Gamelan World. Nanti alamatnya bisa dicari di Google Maps. Ya. Ketik Google Gamelan World. Gamelan World. Akan muncul di situ tulisan. Ayo. Lajeng menapa malih? Kripik gedang kripik telo sithik. Sithik jang waton rata. Damar mancung cinupet. Kula badhe madosi iket. Nyonya nek ngabrakan iket. Ampun di. Nah, Cik. Damar mancung cinupet mosok mulih ranggo iket. Iya. Pun dibalekke. Sampun menika. Sampun, Mbak. Nika entak teruske lakon riyen gojeke diteruske mengke nek guru-guru. Paringi Jawa tru. Iya. Berkah le berkah. Iki udu suatu halangan acara iki dudu. Iki berkah. Bukti nyata lamun warga le nganake adat tradisi merti dusun merti desa iki katrima ya ning ya alhamdulillah. Dijabak kabeh karo Gusti Allah. Amin. Alhamdulillah. Yo nembang yo, Tru. Heeh, aku wis anu mah wis nembang aku. Genti kowe, Gong. Oke. Aku arep nembang anu apa? Terminal Madiun Ngawi. Oh ya. Sapa sing tekan Jumeneng? Mbak. Sapa kae? Andinge piye iki sapa? Mbak Niken. Ya. Ben Mbak Niken nek ora apa-apa. Ya. Ana Mbak Era, ana Mbak Yoga, ana Mbak Cindy, ana Mbak Anggi. Heeh. Kon entuk jatah gilirane dhewe-dhewe. Ya. Saiki Mbak Niken monggo katuran Jumeneng. Madiun Ngawi. Heeh, ku panjaluk sapa le? Panjaluke Mbak Yune Kang Pardi. Oh ya. Ya ya ya. Kang Pardi. Ha iya. Kang Pardi Cino. Iya. Ha iya. Wede. Nek ketemu ra logate ngono kuwi. Logate Betawi banget ya. Iya. Duet sama siapa? Duet aing. Oke. Jeng aing. Maneh duet jeng aing, ya. Dong ora. Ora. Basa Sunda, maneh duet jeng aing iki tegese sampean duet karo aku, ngono lho. Oh. Kaing-kaing. Ora kok kaing-kaing iki ora. Dia kalau mentok maneh tengah dahar dading mangoleh maneh tegaul jeng aing. Aing siapa aing goblok. Oh dading mangoleh. Jeneng kamu kan. Rasanya enak. Iya. Nah, mah Madiun Ngawi. Goblok. Gendolanku ora bakalan aku nglalekake. Biyen aku duwe pacar anake Pak Tukiran bakul pecel ana ning pinggir prapat. Yo terminal Madiun Ngawi dolan ora apa aku ora bakalan aku
Teater ke? Ya, Madiun Ngawi. Sesuk awake dhewe ya menyang Kediri, mengko. Heeh. Ya metune Ngawi reng. Oh iya. Ya. Metu tol. Tol. Wis penak banget. Heeh. Sing do ning bis ya iso sare pules. Iya. Ya mung le mergane sare iki mergo ngempet ora iso udan lho reng. Oh iya. Oh nang bis sok do ora sare kok kanca-kanca. Heeh. Engger wis ketemu ki do seneng atine terus do gojek gojek. Heeh. Gojek sepanjang jalan. Heeh, mencetak kenangan-kenangan. Heeh. Iya. Apa nek Kembang Rawe? Oh iya. Mau sing disuwun menyane Mbak Erawati. Ya.
diaturi maju. Oh. Ayo apa? Pagi Mbak, Mbak Era. Pagi Mas. Iya. Mas Gareng. Bagong aku. Mas Bagong. Iya, Bagong. Mas Petruk. Oh, Gareng karo Petruk rasa sian. Lah napa? Ndak duwe kesenengan. Lah. Ora adil karo aku. Ais. Nek reti wong ayu ki, Dok. Teng penggirik. Sing ayu sinten? Ayu situ. Ku saya. Heeh. Gong gong piye? Ki nang cerake sapamu lho. Ora aku mun. Bocah ya ini wis turu. Oh ya. Ora mungkin ndelok streaming nih. Nembang nggih, Mbak Era nggih. Nggih, menika saking Bapak Oka Wibowo Amsterdam, Mas Dalan. Oh, nggih saking wah, aduh tenan nang. Saking Belanda menika kirim-kirim salam kagem Mas Dalan, Mas Dalan. Nggih, sama kru Wiyogo. Iya, Astor Laras. Nggih. Salam sehat, salam waras. Nggih, salam waras. Nek yoga-yoga patut disalami waras mergo rada ora waras kabeh. Napa? Kabeh niki? Kabeh. Mboten enten pilihane napa? Mboten enten. Mboten enten. Duh, gek piye nek ora ana pilihane? Sing waras sak meng aku. Napa nggih? Kayane mboten. Ora, aku sewengi omong dhewe tak sauri dhewe kok. Ha iya. Nggih, kene ngertos. Jane iki ya meng nanggap wong edan. Wong edan ning laris. Lah ya kuwi iki rezeki saka sing gawe urip kok ya. Nggih, disyukuri mawon. Kembang rawe nggih sing disuwun Mbak Irang. Nggih. Nggih ya. Ah, langsung ke. Nggih, langsung mawon. Mas masuk. Yeah.
nggih? Nggih, kangge sing maringi maringi Arto. Oh, nggih, siap Pak, matur nuwun nggih. Mugi rezekine lancar, tansah sehat, panjang yuswa, berkah barokah nggih. Di asto Mbak, di gawa kuwi rezeki nggo njenengan. Nggih, Pak. Nggih, Mas. Pak, wah jan. Mas. Mas Dalang. Iya. Sampun menika. Ha? Nggih. Enggak, lenggah. Ya. Sidik. Oke, disyukuri ya, Gong ya. Heeh. Iya. Aku yo ngono ya. Sidik oke, syukuri reng. Ya. Kalau mangsane sing oke iki sok ora disyukuri, ya kebanyakan lho ya. Nek do lali iki ya ngono kuwi. Ya, sidik disyukuri ku apik banget. Heeh. Yo, sapa nele? Mau sing ngurung adek. Sindi ya. Kau nembang apa? Mau apa? Mau ngutane ana sing pelok mau apa ya mau? Apa? Bodang kuning apa wis le? Wis. Mau karo si baut pleci kae mau. Ki yo njaluk jangan nget-ngetan saka pasar pelayan gilingane bakso. Anak arep jangan nget-ngetan yo sesuk-esuk. Iya. Ayo, sin ngadeg sin. Ya. Nora kademen. Iya. Iki siji mbaka siji diaturke. Heeh, iki nyantai wae, Tru. Heeh. Wektune longgar. Heeh. Ini ya perlu istirahat mengko medun saka panggung iki perlu istirahat. Ora, tidak ada kata istirahat untuk Yoga. Weh. Aku kok kecem tenan to kowe? Ora ya maksud iki lek istirahat ki ning bis. Oh ngono. Ora bak medun iki terus do istirahat ning transit ki ora. Anu angon wektu reng. Ya. Nyapa perjalanan jauh ki ya kudu sing tata-tata cekak-cekak samapta ing ganti cawe goyang diri. Kok istirahat ning bis? Ya. Istirahat leren ning bis ki ora do gojek. Gojek ki kena ning ya bisalah untuk mengkondisikan dirimu sendiri karena nanti akan mutar ora bekerja ya sintine ngono heeh ayo sin arep tembang apa sin kolte apa apa penter napa niki ajeng dikasih napa heh ajeng dikasih sing alas-alas napa sing hot oh hot jane sak karepmu nggih ayo pula kalungi kalungi am oh mas semprak oh iya duet napa ayo pula malah nabung sok mana mas emplok ya korine orang kanti batan wadak neng batan sukmo ya ayo arep nembang apa sin gen apa ya bisa arep mau apa pamundutane ana apa jenenge sambal kemangi trono terus sakit malarindu ana luwe becek lara untu ana kae lho sakit rindu ta sakit malah rindu ki lagu jazz sing iya perbedaan kasta yang jauh ngono kae ya apa arep nyanyi lagu metal kowe napa lagu metal niku moko bangsa liter semiler bendera kuning betrayer cocok cong cocok cong cocok ngono kae bendera kuning terus ana apa ya sing rada rock metal ki ana lagune Avenged Sevenfold apa Dear God Little Pitch of Heaven apa So Far Away apa Dangerland melodine apal kabeh aku oh ya nggih mboten iki dikasih napa nggih klitir semiler mawon oh ya heeh ya
Kitir sumilir. Plintir sumilir. Iya. Plintir. Mixer midas iki lho diplintir. Sosok. Pikirane iki kok ya do diresiki to, Cah. Sosok gawane karwas kono. Iya. Semplok ke tua-tua nakal ya kayak. Tua-tua keladri ya kayak. Nah ya. Ayo, mangga. Oh,
jebol iki urung urip niku. Oh, urip ya. Urip lah kan mau nggae nyuara, iki ora urip ngapa? Lah iki orang full ngono lho. Oh iya. Oh, iya. Sampun terima kasih, matur suwun. Oh iya. Heeh. Kita harus mulai wis dinehi. Ya. Apa nele? Apa lintang asmara digarap? Kae nggawa anu to kaya lemper sing iso muni kae to. Wes dulu dong, harus yang dua kan mau. Wah, ngameng promosi atau kan ngameng demo produk atau kan mau tanya. Ayo, ya. Apa kan mau sakit rindu apa apa? Siapa sih yang maju? Mbak Fia karo Mbak Bu RT. Ya, Bu RT siapa? Kini ke RT oke, sinden-sinden RT KB. Ayo sing ngrumangsa iki sapa? Mbak Fia, berdirilah. Ayo. Baris berbaris. Monggo Bu RT. Jumeneng Bu RT. Bu RT, Bu RT. Bu Ipung ku ya Bu RT. Ini ngerak ini dalam ikan orang-orang derek gini. Wah, kok yoi sengara iso nek kuwi. Sengara iso apa nih? Wingi Pak Ipung kuwi melet kilate ijo kae. Kok iso? Bar mangan permen jagoan ya. Kilate koyo kadal. Pak Ipung kene iki idolamu apa penggemar-penggemarmu ngoken lho ning kene Pak Ipung. Ki ngopo ki? Ki kok nembang ora padu. Sakit rindu po lintang asmara to? Sakit rindu. Lho, percaya ora? Sakit rindu. Iya iya. Sir ku arep lintang asmara gandeng produke kae mau saka Bali harus sing duwe. Dadi. Padake kono ora lemu apa piye? Koyor. Ki malah dadi ajang pembulian to ki. Sate kere, sate koyor ya. Wah, mbok yo ngawur. Iki akeh kok sik koyor-koyor ya. Nggih. Ora apa-apa sing koyor-koyor ngono ki. Enak e dake. Wah, jan Bu RT iki nek guyon yo atos nangane. Oh, yo kadang iso atos, kadang iso. Oh, iya betul. Nenek koyoke kaya wis angel to. Dadak dipancing nek. Dadak dipancing. Data dicampuri semen putih men atas. Wes ya, gak mulai. Heeh. Ndak saya jenis engko. Wah, iki ora jenis ngandake swara. Udan iki lho, udan iki lho, lek iso jenis. Jenis. Iya. Cemek, ya. Iya. Ayo. Lara rindu. Jangan rindu sayang, rindu itu berat. Ngono to, Ning? Lho, lho, bukan. Lagu Malaysia ya. Nek lanange sapa iki sing dadi lanang? Susuk apa? Wis padha-padha. Wis arep wedok wis. Ora lanang kowe. Yo aku lanang. Nek awan kan anu piyo jenengmu. Nek wengi piya. Yo ngono ya oleh. Pokoknya iki ngene ya aja dienggo piye-piye. Iki kan peran panggung. Heeh, ya berarti aku lanang iki perane lagi. Lanang. Kono njupuk gagang sapu kono. Lah ngapa jiran? Lah ya ngono lanang kok ya. Ayo ben pas kok ya gagang sapu apa apa ngono. Maksudnya dadi apa gagang? Ayo wis sakit rindu monggo diaturaken sansor laras. Yo. Bisa turun, ya nak.
Yen rekane 6000 kuwi wujud katresnanku. Sanes Mas, saurunge tak pacul ndasmu reng. Sok ngisor ana ora. Engga. Mati kacange. Iya. Melari apa melari ku setina rasane sawitu. Yeah.
sampun katurakan sakit sakit malaria sakit rindu lah apa nah le kurang nak main semene oh ya mbak ini kan ayo berdiri daripada main dengklak dengklu ya mbak ini kan karo mbak Anggi ya kon duet duet lagunya apa le lagunya apa ayo lagunya anu wae apa jenenge anu apa kangen pitung sasi ya. Ayo dong ngatek iki malah do nengkruk iki ngopo ke usik ngatek yo nganggo proses oh ngono ndak benakne jarik lho oh iya ya jare apa jare jari yang linting oh ya wah Mbak Anggi ya kayak kaya biteng sayap terbang apa kaya mah kaya biteng oh ya biteng gue maksudku betul wah kok sembrono ya apa kangen langsung di jaipongke ya kangen medley ing stasiun ya stasiun Tugureng medley apa nih? Medley lewung ya men apa nih? Apa nih? Apa nih? Medley anu Tunjung Bang Terasi oh iya sak mlocote kok medley terus le nabuhi lo nabuhi ini kan nek terus-terusan nih asosiasinya itu lo ah tak apa itu kok orang ah pokoknya ki mau apa kangen neng stasiun Tugu neng Lewung ya kangen terus neng stasiun Tugu terus Lewung ya mau mas thank you.
Kanca-kanca semangat ya doan itu joget kan? Iya. Adem-adem gini orang olahraga pagi. Kinorban, maka. Satu kali terlalu dengan ahli ceramah, dengan ahli kasih. Ah, salah. Sesuk dak. Dak kedowo-dowo. Ya, ya. Nang dutan ki kena. Ya. Ning eling stamina, eling kesehatan. Ya. Ora mung awake dhewe warga kene ki ya butuh ngaso, Reng. Ya. Balik iki le mau ngresiki lapangan, le membereskan suasana ki ya kesel. Ya. Ora cukup telung dino. Ya. Yo, sowan Ndara Janaka ya. Heeh, kae kok wis wis ana sesasi mapan nang Karang Kadempel kae karepe arep kepiye. Ya ya disungsung kaya le. Heeh. Tunjung pang. Kendange iki. Oh ya. Tak kira nek nguyuh e. Tunjung pang terate. Tanu pamane ta